Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajmain. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma alhimna ilman abqa bi awamiraka wa nawaik warzuqna faman na'lamu kaifa nunajik. Ya arhamar rahimin, Allahumma nakrimna binuril fahmi wa nakhrijna min zulumatil wahmi waftah lana abwaaba rahmatika fa ya arhamar rahimin. Allahumma nakrimna binuril fahmi wa nakhrijna min zulumatil wahmi waftah lana abwaaba rahmatika fa ya wa bisanadil muttasil ma'li fadhal kitab syaulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulum fid dharain amin. Wa ya napa? Bismillahirrahmanirrahim. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma as-samadu talafal as-samad walladzi kang la jaufa kang orana weteng iku maujud lau kada samad wala yaqululan ora dahar sapa alladzi wala yashrabulan orang inung sapa alladzi walau kana lan lamun ana sapa Allah anaikum mujawifan andueni weteng lahtaja mangkayak ya hajat sapa Allah ila syai'in maring suwiji-wiji wa wa utai Allah iku la yahtaju ora hajat sapa Allah ila syai'in maring suwiji-wiji bal kullul khalaiqi balik utai sakabehane pira-pira makhluk iku muhtajuna butuh sapa al khalaiq ilahi maring Allah. Wa yuqalu lan den ucapaken apa as-samadu ailam yalidu tegese ora den anakaken sapa Allah walam yulad lan ora den anakaken sapa Allah. Lam yalid orang anaki sapa Allah walam yulad lan ora den anaki sapa Allah. Wa yuqalu lan den ucapaken lam yalid utai lapal lam yalid iku laisa orana lau iku tetep kadhe Allah apa waladun anak. Wa yarisu maka bakal maris sapa walad mulkahu ing kratone Allah. Walam yulad lan ora den lahiraken sapa Allah. Laisa iku tetep orana ik laisa oranana iku laisa oranana so ana iku lau tetep kadhe Allah sapa walidun wong tua. Wayarisu mangka mari sapa Allah anu saking walid. Walam yakun lan oranana sapa Allah walam yakun lan orana iku lau tetep kadhe Allah oranana iku kufuwan ahad. Laisa iku oranana iku lau tetep kadhe Allah apa diddun perlawanan wala yadun lan oran anana tangan wala syabiun lan oranana kang madani wala ahadun lan oranana kang nyerupani yasha kang madani sapa ahad ing Allah kullahu iyas kabehane. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem sijine riwayat annan nabiyya utawi temen setune Kanjeng Nabi alaihi salam iku lamma kharaja semangsane metu sapa Nabi ilal Madinati maring kota Madinah ijtama'a mangka dadi kumpul sapa kufar wong kafir Makkah ing dalem kota Mekah ala babin darin nadwati ing atase lawange tempat kumpule Abu Jahal. Waya utawi kufar iku fisik kaki Abi Jahalin ana ing kampungane Abi Jahal. Wa qalu lan ngucap sapa kufal mayurid man utai sapa iku yurid ngarepaken sapa man Muhammadan ing Nabi Muhammad ilaina maring kita aura saw atawa sirai Nabi Muhammad
nu'atihi mangka paring sapa ingsun ing man mi'atana qatin ing 100 onta hamro ukang abang-abang kabeh sausu asu sudin kang ireng-ireng sudil hidqati kang ireng peleng ya. Faqama mangka ngadeg sapa rajulun wong lanang yuqalu den ucapaken lahu kadhe rajul apa Suraqa ibnu Malik aran Suraqa ibnu Malik. Wa qala lan ngucap sapa rajul ana utai ingsun iku aruddu bakal balekaken sapa ingsun hu ing Muhammad ilaikum maring sira kabeh. Wa dhaminu mangka nanggung sira kabeh lahu maring rajul hadil amwala ing iki pira-pira banda. Fa kharaja mangka metu sapa Suraqa khalfau ana ing burine Kanjeng Nabi. Wa adrakalan niburi wa adrakalan nemu sapa Suraqa an-nabiyya ing Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam fasalla mangka ngunus mangka nyabut sapa Suraqa saifau ing pedange Suraqa liyaqtulahu karena arep mateni sapa Suraqa ing Kanjeng Nabi. Wasakhirat mangkang lulutaken opal ardu bumi li amrin Nabi karena perkarane Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Fa amara mangka perintah sapa Allah al arda ing bumi fasakatu mangka ngeker apa arad ing Suraqa fatasafala mangka dadi kontal sapa Suraqa sapa rajulun wong lanang farosi pedange si Suraqa fil ardi ing dalem bumi ila rukbati maring dengkul fasakatu mangka ngeker apa arad ing Suraqa fatasafala mangka lolos sapa Suraqa ing saib fasafala mangka ngelolos ing saib sapa rajulun wong lanang farosi ing jarane Suraqa fil ardi ing dalem bumi ila rukbatin tumeka maring dengkul faqala mangka ngendika mangka ngucap sapa Suraqa ya Rasulullah Kanjeng Rasulillah al amana nyuwun ingsun ing akad aman al amana pada mangka ngundang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa anja pada mangka ngijabai sapa Rasulullah Kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa anjau mangka nyelametaken ing rajul sapa Allah taala Gusti Allah taala pasara mangka lumaku sapa rajul atawa Suraqa saatan ing dalem mangsa sedela summa salla mangka toling lolos sapa Suraqa saifau ing pedang Suraqa wa aradalan arep ngarepaken sapa Suraqa qatlahu ing mateni Kanjeng Nabi patasappala mangka ambles apa rijlu parosihi sikile jarane Suraqa fil ardi ing dalem bumi kata khodatu singga ngeker kata khodatu singga ngeker apa ing Suraqa opal ardu bumi ila surati tumeka maring wudele Suraqa waqala mangka ngucap sapa Suraqa al aman jaluk perlindungan sapa ingsun ing akad aman if'al nglakonana sapa sira ba'da hadza ing dalem sawise iki aman sayaning suwiji-wiji pada mangka ngundang pada mangka ngijabai sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa anjahu mangka nyelametaken sapa
fa anjau mangka nyelametaken ing Suraka sapa Allah taala Gusti Allah taala fa nazala mangka temurun sapa Suraka an parosi saking jarane Suraka wa ja'alan teka sapa Suraka baina yadaina qati Rasulillah ing dalem iringane antara ontane Rasulullah atau baina yadaina qati Rasulillah ing dalem ngarepe ontane Kanjeng Rasulullah wa jalasalan nunggu sapa Suraka wa qala lan ngucap sapa Suraka ya Rasulullah akhbirni nyeritakna tuan ing ingsun man iku sapa ilahuka utai pangeran nira haitsu kana ing dalem nalikane ana iku lau kadue ilah kudratun apa kudratun kuasa mitlu hadi umpamane kiki ambles sejaran amin dabin apakah saking mas amfiddatin atau saking selaka wanaka samangkan jungkel sapa Rasulullah Kanjeng Rasulillah mangkan jungkelaken sapa Rasulullah Kanjeng Rasulillah ra'sahu ing sirae Rasul sakitan hale wong kang meneng malian ing dalam zaman kang sedela fanazala mangka temurun sapa Jibrilun malaikat Jibril alaihi salam wa qala lan ngandik matur sapa Jibril kul ya Muhammad kul ngendika sira ya Muhammad ya Nabi Muhammad huwa utawi Rabb iku Allah Gusti Allah ahadun kang suwiji Allah utawi Gusti Allah iku as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Qul dawa salira Muhammad fatirus samawati utawi Allah iku zat kang dadekaken pira-pira langit wal ardi lan bumi jalan dadekna sapa Allah lakum maring sira kabeh min anfusikum saing pira-pira awak kira kabeh azwajan ing pira-pira bojo wa minal an'ami lan saing pira-pira raja kaya azwajan ing pira-pira sepasang yadraukum ndadekaken sapa Allah ing sira kabeh ping dalem azwaj yakni ngersaken sapa Allah ing murade yadraukum fihi yakhluqukum agawe sapa Allah ing sira kabeh fihi ing dalem rahim ai birrahmi tegese ing dalem rahim laisa orana iku kami telihi kaya madani Allah apa syai'un suwiji-wiji wa ta Allah iku as-sami'u zat kang mirungu al-basiru zat kang mirsani faqala mangka matur sapa Suraka ya Rasulullah a'rid mentokna sapa sira alayya ing atase sun al-islam ing Islam fa'arada mangka mentokaken sapa Allah ing atase Suraka al-islam ing agama Islam fa aslama mangka manjing Islam sapa Suraka wa hasunalan bagusi sapa Suraka islamau ing islame Suraka. Kejadian ini adalah merupakan sejarah bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau waktu Rasulullah sudah 2 malam di rumahnya Siti Khadijah menunggu malaikat Jibril arahan dari Allah untuk bagaimana keluar dari rumahnya Siti Khadijah hijrah menuju ke Makkah Madinah. Pada waktu itu malaikat Jibril turun memberikan petunjuk kepada Nabi Muhammad cara-cara keluar dari rumah Siti Khadijah menuju ke Jabal Sur, kemudian berangkat ke Madinah. Kalau waktu itu rumah Rasulullah sudah dikepung oleh pemuda-pemuda kafir Quraisy karena ada sayembara dari Abu Jahal. Abu Jahal mengatakan kalau waktu itu orang-orang kafir Quraisy berkumpul di rumahnya, di kampungnya Abu Jahal. Wahai para pemuda kafir Quraisy, barang siapa yang bisa memegang Nabi Muhammad
hidup atau mati dibawa ke sini, apakah seluruh anggota badannya atau kepalanya saja, maka saya akan beri hadiah 100 onta yang baik. Kenapa pada waktu itu Abu Jahal memberikan hadiah 100 onta yang bagus? Karena pada waktu itu belum ada kendaraan seperti sekarang, seperti kendaraan yang mahal-mahal sampai miliaran, belum ada. Karena pada waktu itu kendaraan yang paling bagus adalah onta. Diberikan onta yang berbeda, di matanya ini ada pelong hitam, kemudian badannya itu kecoklat-coklatan. Itulah onta yang paling mahal. Akhirnya para pemuda itu berkumpul dan siap untuk menebas Rasulullah. Berkumpullah di rumahnya Rasulullah dalam jangka 2 hari 2 malam. Rasulullah tidak bisa keluar. Ditunggu, Rasulullah gelisah menunggu perintah dari Allah melalui malaikat Jibril. Tiba-tiba malaikat Jibril datang. Kemudian Rasulullah sebelum keluar memanggil sahabatnya yang setia, yakni sahabat Ali, untuk menggantikan tempat tidurnya. Setelah itu Rasulullah diperintahkan oleh malaikat Jibril sebelum keluar untuk membaca salah satu ayat Al-Quran di dalam surat Yasin dengan memegang debu. Kemudian diangkatlah Rasulullah dengan mengatakan, wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Kemudian debu itu ditaburkan sehingga terbawa oleh angin, menyangkut sampai kena kepada pemuda yang ada di rumahnya Siti Khadijah, yang pada akhirnya datanglah suatu kejadian. Matanya para pemuda jumlah 100 itu ngantuk semua. Satu sama lain saling memasrahkan, kamu jaga dulu ya, saya mau tidur sebentar. Karena sama udah capek 2 hari 2 malam. Yang lainnya, oke dah, kamu jaga ya, gantian saya tidur. Akhirnya apa? 100 pemuda itu tidur semua. Kemudian barulah Rasulullah keluar dari rumahnya Siti Khadijah didampingi dengan satu sahabat yang setia, yakni sahabat Abu Bakar, diikuti oleh anaknya sahabat Abu Bakar yang namanya Abdullah dengan Asma. Siti Asma dengan Abdullah ini mengikuti di belakang. Pada waktu keluarnya Rasulullah naik onta yang menjadi onta kendaraannya Rasulullah yang namanya onta Quswa. Keluar agar supaya tapak kaki onta ini tidak terdeteksi oleh pemuda-pemuda kafir Quraisy. Maka disitulah kehebatan Sayyidatina Asma dengan Sayyid Abdullah menggiring kambing di belakangnya. Di belakang ontanya Rasulullah itu ada kambing, agar supaya bekas telapakannya itu hilang. Barulah Rasulullah berjalan ke arah barat, ke utara, ke timur, wetan, ngetan, tapi ngulon. Maka sahabat Abu Bakar pada waktu itu bertanya, ya Rasulullah, Madinah itu ada di sana, ada di utara. Kenapa Rasulullah perginya ke arah barat? Maka Rasulullah menjawab, kamu tidak tahu bahwa ini adalah ditunjukkan oleh malaikat Jibril, saya suruh ke sini dulu. Akhirnya Rasulullah naik ke gunung, namanya Gunung Sur. Naik di situ ada gua kecil sekali. Naik ke puncak baru turun lagi. Masuklah di situ Rasulullah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan mukjizat kepada Nabi Muhammad dengan satu, di pintunya gua itu terjadi yang namanya laba-laba membuat sarang. Setelah Rasulullah masuk, langsung di pintu gua itu Allah memberikan mukjizat kepada Nabi Muhammad. Apa? Burung dara yang bertelur. Kemudian Rasulullah masuk ke dalam gua Sur itu.
Sesampainya di dalam, karena 2 malam Rasulullah tidak bisa tidur, dikepung oleh kafir Quraisy, oleh pemuda-pemuda kafir Quraisy. Langsung Rasulullah tidur. Sahabat Abu Bakar melihat Rasulullah tidur, betapa sedihnya. Orang yang paling mulia di muka bumi ini tidur tanpa memakai alas, tanpa memakai bantal, yang pada akhirnya sahabat Abu Bakar memanjangkan pahanya, kakinya itu dipanjangkan untuk menjadi bantal kepalanya Rasulullah. Tidur Rasulullah sampai mendengkur kena saking nyenyaknya tidur. Tidak tahu pada waktu Rasulullah di dalam itu ada yang mengintip dari luar. Begitu melihat di dalam gua itu ada sarang laba-laba, maka pikirannya berubah. Kalau toh ada orang masuk ke sini, pasti sarang laba-laba ini hancur, rusak karena ditabrak oleh orang. Kalau toh ada orang di dalamnya, nggak mungkin burung dara ini akan bertelur. Burung dara membuat sarang di samping pintu itu, maka feelingnya tidak mungkin kalau ada orang di dalam. Tetapi ada binatang satu yang biasanya kalau ada orang itu suka berbunyi cecak, berbunyi cak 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 cak, maka diperbolehkan membunuh cecak itu, bahkan sunnah membunuh cecak itu. Karena apa? Itulah asal usulnya. Kemudian Rasulullah pada waktu itu hari Jumat, malam Sabtu Rasulullah ada di dalam gua. Siang Rasulullah masih ada di dalam gua. Malam Ahad Rasulullah masih ada di dalam gua. Hari ketiganya malam Senin Rasulullah baru keluar dari gua Sur itu menuju ke Madinah dengan menyewa seorang A'rabi untuk gaet menjadi petunjuk jalan. Kalau waktu Rasulullah keluar ke Madinah, baru pemuda-pemuda kafir Quraisy ini sadar bahwa saya tertidur. Mari kita lihat siapa yang tidur di dalam itu. Ternyata dibuka, bukan Nabi Muhammad, sahabat Ali yang ada di dalam. Barulah sontak ribut, ayo kita kejar. Ada seorang pemuda yang namanya Suraqah bin Malik, itu yang sangat menggebu-gebu ingin menangkap Rasulullah. Dikejarlah karena tahu jalannya, dikejar, ketemu di tengah-tengah jalan. Dari belakang sudah mengangkat pedangnya akan menebas Rasulullah. Tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala memerintahkan bumi untuk mengembang dan tidak keras. Akhirnya kudanya itu ambles sampai kaki kudanya itu masuk semua ke dalam tanah, yang pada akhirnya Suraqah itu terpental jatuh di depannya kuda, di depan ontanya Rasulullah. Begitu tangan ada pedangnya, sudah tahu Suraqah ini akan membunuh Rasulullah. Begitu bangun, al-aman, al-aman ya Rasulullah, mohon maaf, saya minta hidup, tolong urip, tolong urip. Itu Suraqah. Karena Rasulullah mengatakan, mbok yo hati-hati naik kudanya, jangan sampai terpental begitu. Padahal Rasulullah udah tahu akan membunuhnya, tapi Rasulullah tidak dendam. Akhirnya dimaafkan oleh Rasulullah. Rasulullah mulai berjalan, Suraqah ditinggal begitu saja. Suraqah masih ada rasa ingin memiliki 100 onta sebagai hadiahnya. Begitu Rasulullah berjalan, dikejar lagi, angkat pedangnya. Begitu mau menebas Rasulullah, sama kejadiannya, kudanya itu ambles sehingga Suraqah terpental lagi. Kemudian sampai ketiga kali barulah Rasulullah itu duduk di samping ontanya Rasulullah. Ya Muhammad, halaka alihah, wahai Muhammad, apakah engkau mempunyai Tuhan yang mempunyai kekuasaan seperti ini? Kuda yang begitu kencangnya akan menyusul onta Anda, kok bisa terjebak di dalam onta, di dalam tanah sampai ambles begini? Kamu punya Tuhan?
Apakah Tuhanmu itu terbuat dari emas atau terbuat dari tembaga? Karena Suroko belum tahu yang namanya Allah. Werwe berhala, werwe tempekong yang disembah-sembah. Maka wajar bertanya seperti itu. Apakah Tuhanmu itu dari emas atau selaka? Kemudian malaikat Jibril turun kepada Nabi Muhammad. Wahai Nabi Muhammad, katakan kepada Suroko, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardi wa ma bainahuma. Barulah Suraqah mendekat kepada Rasulullah, ya Rasulullah, tuntun saya untuk masuk Islam. Akhirnya Suraqah kejadiannya pada waktu itu langsung masuk Islam kepada Rasulullah dengan mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Baru masuk Islam. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan menuju ke Madinah. Nah, ini asal usul surat qul huwallahu ahad. Apabila dibaca sehabis sholat subuh 10 kali, maka orang itu pada hari itu akan dijaga oleh Allah dari perbuatan maksiat. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumin fid dharaini amin. Wa hukiyalan dan ceritakan opo annan nabiyya temen kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam iku kana ana sapa kanjeng Nabi anaiku jalisan wong kang lungguh ala babil Madinati ing atase lawange Madinah izmarrat tumadaan liwat apa janazatu rajulin janazah wong lanang. Faqala mangka ngandika sopan Nabi kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam hal alaihi anataiku tetap kadua rajul dainun utawi utang. Faqalu mangka padan jawab sapa sahabat alaihi ngatai kanjeng Nabi alaihi iku tetep kadue rajul dainun utawi utang. Dainu arba'ati darahima utawi utang papat piro dirham. Kemarin 1 dirham berapa? 4,2 gram. Jadi ninggane dua utangnya patang dirham. Jadi tinggal ngaliakan nabai papat ping papat berarti 18 gram sekian. Waqala mangka ngandika sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam sallu salatan sirakabe alai ngate janazah fa inni mangka temen sunne ingsun iku la usolli ora nyolati sapa ingsun alaman ing atase wong kana kang ana so anaiku alai ngate man apa dainun utang apa dainu arba'ati darahima utang papat piro-piro dirham. Pamata mangka mati sapa rajul walam yuaddialan durung nyauri sapa rajul ing daen. Wa nazala mangka temurun sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam. Wa qala lan ngandika sapa malaikat Jibril ya Muhammad ya Nabi Muhammad innallaha temen sunai Gusti Allah azza wa jalla iku yukri uka maca akan sapa Allah ing sira assalama ing salam wa yaqulu lan dawu sapa Allah ba'at ngutus sapa ingsun Jibril ing malaikat Jibril bi surati adamiin kelawan rupa anak Adam wa addalan nyauri sapa malaikat Jibril dainau ing utange rajul. Faqala mangka dawu sapa Allah kum lakonana sapa sirakum ngadega sapa sira wasalli mangka salata sapa sira fa inna mangka teme rajulikum maghfurun den pangapura. Wa yaqulu lan dawu sapa Allah man shalla ala janazatihi ghafarallahu lah. Man utai sapa iku shalla nyolati sapa man ala janazati ngatai janazah rajul ghafara mangka ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring rajul. Wa qala lan ngendika sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam
ya akhi he sedulur ingsun, ya Jibril he malaikat Jibril, min aina iku min aina saking gon endi lau kadwe rajul hadil karomatu utawi kiki keramat. Waqala mangka ngendika sapa malaikat Jibril, li qiraati karena macane rajul kulla yaumin ing dalem saban-saban dina mi'ata marratin ing 100 ambalan surata qul huwallahu ahad ing surat qul huwallahu ahad li anna fiya kana iku tetep ing dalem surata qul huwallahu ahad bayanun ana pertabayanu li anna fiha karena iku tetep ing atase surat qul huwallahu ahad bayana sifatillahi ana dari isme ana muakhar bayana sifatillahi ta'ala ana pertelane ana mertelaaken pira-pira sifate Allah wa tsana ilan ngalem alainya ta Allah. Qala ngandika sapa malaikat Jibril man utai sapa ing qara'a maca sapa mana ing surat Ikhlas fi jami'a umuri ing dalam sekabehna umure man marratan wahidatan kelan ambal sepisan la yakhruju mangka ora metu sapa man minad dunya saing dunya hatta yara sehingga ningali sapa man maka nau ing panggonane man oleh ningali fil jannati ing dalam swarga fil jannati ing dalam swarga khususan ay ahusu tegese ngususaken man ing wong qira'a kang maca sapa man ing surat Ikhlas bis shalawatil khamsi ing dalem salat pira salat 5 waktu fi kulli yaumin ing dalem saban-saban dina kadza iku kaya mengkono-mengkono hitungan marratin apane marratin pirang-pirang ambalane tasfa'u mangka nyafaati lau kademan yaumal kiamat ing dalam dina kiamat enake priwen tiga mabni majul baitah tusfa'u den safaati sapa lahu rajul yaumal kiamat ing dalam dina kiamat wali jami aqribaihi lan maring sekabehane keluargane rajul mimman saking wong qad ustu taujibat istaujaba yastaujibu ustujibat konon miman saking wong qad ustujibat wasaniyat taliyatal amutawa'a ka awali ja'alu bila munazaah fi'il kang diawali karo hamzah qata nalikane digawe mabni majul iku huruf kang nomor telune diwaca wa tsalitsal ladzi bihamzil wasli ka awali ja'alannahu kastukhli wakshir awit mim fatulatin u'il ainan wa dhamman jakabuan faktumil wa in bi syaklin khifalabsun yujtanab wa maliba qad yura linahwihab niku pedomane pembacaan kitab dengan cara ilmu nahwu endin di fiil kang diawali kalian hamzah qata nalikana digawe mabni majhul maka huruf kaping telune kudu diwaca dhamma ustujiba istaujaba yastaujibu istijaban wa mustajabatan fa wa mustaujibun wa dzaka mustaujabun istaujib la tastaujib mustajabun mustajabun wong ngaji kitab kudu weruh ning sorof bakal beli ngerti ning sorof yangel jadi ustujiba ustuf'ila dan ijabai lau kada sapa lau rajul ndikana ustujiba dan ustujibat dan ijabai alai ing atase ustujiba kang den tetepaken alai ing atase akriba apa naru neraka. Cerita ini
mengajak kepada kita bahwasanya orang yang tidak putus-putus dengan membaca surat Al-Ikhlas itu akan mendapatkan karomah daripada surat Al-Ikhlas, karena surat Al-Ikhlas adalah menyebut sifat-sifat Allah. Kok menyebut sifat-sifat Allah ya. Ini kejadiannya suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi dodok ana ning lawange Masjid Nabawi. Tiba-tiba ana jenazah dipanggul. Rasulullah takon, mayite sapa iku? Si anu Kanjeng Nabi. Loh, sampeyan arep digawe mendi? Arep disolati Kanjeng Nabi. Hal ala rajulin dainun. Wani-wani arep nyolati sampeyan, mayitku masih duwe utang beli. Dijawab Kanjeng Nabi, mayit niki masih duwe utang 4 dirham. Loh, 4 dinar, itu 4 dirham, 4 dinar. Kanjeng Nabi terus ngendika, ya wis sirabai sing nyolati. Kita beli. Sebab kita mau nyolati mayit kang masih duwe utang. Oh kanan. Tiba-tiba malaikat Jibril dugi datang Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi boten purun nyolati. Ya Rasulullah, kula dugi tang panjenengan untuk menyampaikan salam dari Allah. Sampean oleh titipan sing Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi dijawab ning Kanjeng Nabi, wa alaikumussalam wa alaika wa alaihi salam warahmatullahi wabarakatuh. Tolian apa maning malaikat Jibril, jare Gusti Allah panjenengan kon nyolati mayit maukah sing masih duwe utang? Saniki Allah taala wis nyauri utange mayit. Jadi Kanjeng Nabi kaget, duweni keramat apa sih, duweni keistimewaan apa sih Kanjeng Nabi wong lanang sampai utangnya disauri ning Gusti Allah? Jare malaikat Jibril, Kanjeng Nabi wong mau ora sok putus cangkeme maca surat Al-Ikhlas. Saking arah mekaten ning jerone surat Al-Ikhlas ku nyebut sifat-sifatnya Allah lan ngalem datang Allah, maka Allah ora terima wong kang cangkeme teles kalian maca surat Al-Ikhlas ninggal dunya niku masih de utang ora bisa disolati datang Kanjeng Nabi. Saking arah mekaten disauri utange, maka saking arah mekaten mangga akhiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, sapa bae wong kang mati nggih wong iku seumur uripe beli ucul karo surat Al-Ikhlas, maka nalikane dicabut ruhe arep dikatokna ning Gusti Allah tempate ning swarga. Jadi dicabut ruhe tidak terasa. Karena apa? Melihat gambar visual yang dibawa oleh malaikat bahwa Pak sampean ko ninggal dunia niki tempate. Jadi seneng, jadi ora kerasa. Padahal Kanjeng Nabi nyipati, ya Rasulullah siflana. Kanjeng Nabi sifatana datang kula. Kaya ngapa blenake wong dicabut ruheko? Jare Kanjeng Nabi, blenake wong dicabut ruhe niku kaya sampean gawa carang pring digawa manjing ning jero omah disasag. Ku kaya kono blenake. Masya Allah. Akhirnya jare Kanjeng Nabi sapa bae cangkeme ora klalen maca surat Al-Ikhlas, maca kulhu seumur uripe, maka wong iku nalikane arep ninggal dunya bisa dikatokaken tempat ning swarga. Akhirnya orang rasakna rasa sekarat mati, kapindone bisa nyafaati keluargane. Keluarga mau kang wis diwajibaken manjing nerakane Gusti Allah sababia surat Al-Ikhlas. Mulane anak imam di samping bokatan beli apal surat sejene, jadi nggal salat lakamaning maghrib isya subuh kuliah kulhu
sampai keceluk imam kulhu mendia ora tekaknya Allah nang saking kulhu bae beli baru keistimewaannya surat al-ikhlas ora apa-apa. Sebagaimana kalau sholat Jumat, kenapa imam selalu bolak-balik maca surat al-a'la dengan surat al-ghasyiyah, rakaat pertama al-a'la, rakaat kedua al-ghasyiyah, apa tidak ada yang lain? Banyak sunnah-sunnah Jum'ah, cuma yang disunnahkan oleh Rasulullah, yang paling disunnahkan oleh Rasulullah rakaat pertama al-a'la, rakaat keduanya adalah al-ghasyiyah. Akhirnya apa? Mayit ini bahagia disolati oleh Rasulullah. Rasulullah mau nyolati, barang ninggal dunia disyafaat disolati ning Rasulullah, ya jelas-jelas ahli swarga. Masya Allah, apa maning pun disolati Rasulullah. Orang yang meninggal di Madinah, bayangkan, orang yang meninggal di Madinah itu dah orang-orang yang wajib mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka akeh wong tua zaman bengen sing pada pengen ninggal ning Madinah, ning Mekah, karena di samping orang diecak karo dajjal juga bakal oleh syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al hadisus sabi asyara utai hadis kang nomor 17 an Abi Usamah an Abi Umamah al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Umamah tasaing sahabat Abi Umamah al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah temen sunah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngandika sapa Rasul idza maridha nalikane lara sapa abdu kaula al mukminu kang mukmin amaro mangka perintah sapa Allah Gusti Allah taala kale temen-temen maro Allah le perintah al malaikata ing malaikat anik tubuh tegese nyentan nulis sira kabeh li abdi karena are kaula ingsun aksana ma ing luwis bagus-bagus se barang kana kang ana sapa abad anaku ya malung lakoni sapa abad fisih ating dalam tingkah waras warroha ilan waktu jembar wabi khairi wabi khairin nggih wabi khairin akhara lan iku ing dalem kewarasan kang weneh idza maridha nalikane lara sapa abdul mukminu kaula kang mukmin wal amatul mukminatul lan wadon amat kang mukminah ba'ata mangkang utus sapa Allah Gusti Allah taala kali temen-temen maru Allah ilahi maring abad arba'atan ing papat minal malaikati saking malaikat qablal maradi ing dalam sadurunge lara Bayak muru mangka perintah sapa Allah taala Gusti Allah taala hadaum ing salah suwijine arba'ah ayak khuda ing nyentan ngalap ing nyentan nyekel sapa ayak khuda ing nyentan jokot sapa malaikat kuwatahu ing kekuatane abad bayak khudu mangkan jokot sapa malaikat ha ing kuat panas temen jagat astelen asene tutupan lawang asene astelen kuat tahu ing kekuatane kuat tahu ing kekuatane kuat tahu ing rosane abad nggih kuat tahu ing rosane abad Waya khudu mangkan jokot sapa malaikat aing kuat bi amrilai kelawan perintah Allah. Wayad apu mangka dadi apes
mangka dadi lemah sapa abad. Wa ya'muru lan perintah sapa Allah asaning malaikat kapindo ayakhudha ing nyentan jokot sapa sani ladzatat ta'ami ing enake rasa panganan min famihi saking cangkeme abad. Wa ya'muru lan perintah sapa Allah al malaka ing malaikat alladzi kang akhadha kang jokot sapa malaikat nura wajihi ing cahayane wajahe abad bi ayat fa'u kelan nyenta endi ngelencat nura wajih fayakunu mangka ana sapa abad anaiku musparron pucat musparrol wajih pucat wajahe. Wa ya'muru lan perintah sapa Allah ar-rabi'a ing malaikat kaping papat ayak khudau nyentan jokot sapa rabi jami'al dzunubi ing sekabehane dosane abad. Wa yakunu mangka dadi ana sapa abad iku tahiron wong kang suci anid dzunubi saking pira-pira dosa. Fa idza arada mangka nalikane ngarepaken sapa Allah Gusti Allah ayyashfiyahu ing nyenta marasaken sapa Allah ing abad. Ya'muru mangka perintah sapa Allah Gusti Allah taala al malaka ing malaikat alladzi kang akhadha kang jokot sapa malak quwatahu ing kekuatane abad bi ayat fa'a kelawan nyenta balekaken sapa malak ing abad. Ayat fa'a nyenta balekaken sapa malak ing kuat ilahi maring abad. Wa ya'muru lan perintah sapa Allah al malaka ing malaikat alladzi kang akhadha kang jokot sapa malak ladzatat ta'ami ing enake mangan bi ayat fa gambar nyenta balekaken sapa malak ha ing ladza ilahi maring rajul. Ya'muru perintah sapa Allah al malaka ing malaikat alladzi kang akhadha kang jokot sapa alladzi nura waji ing cahayane wajahe abad bi ayat fa'u kelawan nyentam balekaken sapa malak ing nur ilahi maring abad. Wala ya'muru lan ora perintah sapa Allah Gusti Allah zu jami'a wala ya'muru lan ora perintah sapa Allah taala Gusti Allah taala al malaka ing malaikat alladzi kang akhadha kang jokot sapa malak dzunubahu ing pira-pira dosane abad ayat faha ing nyentam balekaken sapa malak ing dzunub ilahi maring abad. Wa ya'iru mangkan jungkel sopal malaku malaikat lau maring Allah taala sajidan hale wong kang sujud. Fayaqulu mangka matur sapa malak ya Rabbi du pangeran kaula kunna ana sapa kita anaiku ala anaiku arba'atu amlakin papat piro-piro malaikat anaiku arba'ata amlakin papat piro-piro malaikat minal malaikati saing piro-piro malaikat bi amrika ing dalem nglakoni perintah panjenengan bi amrika ing dalem nglakoni perintah panjenengan amar taum perintah panjenengan ing salasah bi ayu sallimu kelawan yen tambalekaken sapa salasah amma ukhidu anapun utawi kang den alap minu saking rajul amma salah ayu slimu gambare nyenta masrakan sapa salas ma ing barang akhadu kang jokot sapa salasa minu saking ma saking abad falam ya'murni mang falam ta'murni mangka ora perintah tuan ing ingsun bi an adfa kelawan nyenta balekaken sapa ingsun ilai maring abad ma ing barang akhadtu kang ngalap sapa ingsun minadz dzunubi sang pira-pira dosa.
Wa yaqulu mangka dawu sapa Rabbu pangeran jalla maha agung apa jalalu sifat agungnya Allah layak sunu ora bagus mingkaromi saing kemuliaan ingsun mingkaromi saking sifat loman ingsun apa an amuraka nyenta perintah sapa ingsun ing malaikat anturod dada ing nyenta balekaken sapa malaikat apa kono anturodda ing nyenta balekaken sapa malak dzunubau ing pira-pira dosane abad ba'dama ing dalem sawise barang an abad kang oliye mayahaken apa nafsu awake abad fil marodi ing dalem waktu lara fayaqulu mangka dawu sapa ba'd fayaqulu mangka matur sapa malaku malaikat ya Rabbi du pangeran kaula ayya sayin ing endi suwiji-wiji asnau agawe sapa ingsun biha kelawan dzunub fayaqulu mangka dawu lau maring malak sapa Rabbu pangeran azza maha mulya wa jallalan ma agung idhab lungaha sapa sira watroh lan buangan apa buangan sira ha ing dzunub fil bahri ing dalam lautan fayadhabu mangka lunga sapa malaku malaikat wa yatrahu lan buang sapa malaikat ing dzunub fil bahri ing dalam lautan wa yakhluqu lan dawu lan dadekna sapa Allah Gusti Allah taala min tilka dzunubi saing mengkono-mengkono dosa timsahan ing buaya fil bahri ing dalam lautan walawirta halalan lamun budalan sapa abad tegese ninggal dunya ilal akhirati maring akhirat yakhruju mangka metu sapa abad minad dunya saking dunya tahiron hale wong kang suci minadz-dzunubi saing pira-pira dosa kama qala kaya oleh ngandika sapa nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam huma yaumin utawi larapana sedina walailatin lan sawengi ku kafaratun nglebur iku kafaratu sanatin nglebur dosa setahun mung bayong rerinti bae tupai penyakit. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh menyampaikan salah satu hadis yang menjadi kebanggaan kita agar supaya kala waktu kita dicoba oleh Allah berupa sakit tidak usah ngeresah. Itu adalah sifat rahmat Allah. Allah kasih sayang terhadap kita. Wala yajuzu ayyaz'ama anna Allah ta'ala wa yajibu ala kulli mukallafin ayya'taqida anna Allah ta'ala mun'imun muhsinun mutafaddil. Wajib kita mempunyai kepercayaan bahwa selamanya Allah ta'ala itu selalu memberikan kenikmatan, selalu memberikan keutamaan, selalu memberikan rahmat kepada kita. Loh, Allah ta'ala memberi sakit, ada balasannya. Contohnya seperti apa? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila ada orang mukmin yang diberi ganjaran sakit, Allah Ta'ala perintah kepada 4 malaikat suruh turun menghampiri orang sakit ini. Malaikat pertama mengambil kekuatannya, diambil. Orang ini tadinya rosak menjadi lemah karena sakit, diambil oleh malaikat. Akhirnya apa? Lemah, lunglai, teklok karena sakit. Yang kedua, Allah Ta'ala mengambil sinar wajahnya yang tadinya itu mencorong menjadi pucat karena diambil oleh malaikat.
Malaikat yang ketiga diperintah oleh Allah untuk mengambil rasa enaknya makanan. Diambil. Akhirnya makanan itu hambar semuanya. Pahit rasanya. Allah perintah malaikat yang keempat untuk mengambil dosanya. Dosanya diambil, diangkat oleh Allah. Tuh keistimewaannya. Maka kita wajib mempunyai keyakinan Allah itu selamanya adalah kasih sayang terhadap kita. Kok diberikan penyakit? Itulah orang mukmin yang diberikan sakit oleh Allah. Perintah Allah terhadap malaikat. 4 malaikat diperintah oleh Allah. Pertama suruh mengambil kekuatan badannya. Yang kedua mengambil cahayanya, airnya menjadi pucat. Yang ketiga diambil rasa enak makanannya. Yang keempat diambil dosanya. Apabila Allah akan mengembalikan kesembuhan terhadap orang mukmin ini, malaikat yang 3 diperintah, wahai malaikat yang mengambil kekuatan badannya, kembalikan, dikembalikan. Wong bakar puaras kali gane enak awake beli teklok. Nah itu sudah dikembalikan oleh Allah. Yang kedua malaikat yang mengambil cahaya wajahnya, yang tadinya itu pucat, kembalikan menjadi bagus, detak jantungnya bagus, tensi darahnya bagus, karena sudah dikembalikan oleh Allah. Yang ketiga malaikat yang mengambil hilangnya rasa enak makanan, dikembalikan. Akhirnya alhamdulillah mangane solot, sudah dikembalikan rasa makan, rasa enak makanannya. Begitu malaikat yang keempat ini bingung, loh kok saya nggak diperintah, saya kan mengambil dosanya, kok nggak bisa dikembalikan. Akhirnya apa? Kata malaikat ini yang nomor keempat, matur kepada Allah, Gusti, kok saya tidak diperintah Gusti untuk mengembalikan dosa ini? Kata Allah, malu wahai malaikat dengan sifat karomahku, dengan sifat kemuliaanku. Orang yang sudah dicoba rasa payah, sakit, seringkali merintih, masa sudah dicoba seperti itu sabar, kemudian dosanya dikembalikan lagi? Itu tidak bagus, karena saya mempunyai sifat loman. Maka dari itu wahai malaikat, gak usah dikembalikan. Jadi orang sakit itu dosanya dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Malaikat yang mengambil dosa ini bingung, toli dosanya digawa mendik ini loh, di dalam pasar beli payung. Akhirnya jari Gusti Allah, sudah begini, kamu pergi ke laut, buang di laut. Malaikat melayu ning laut, dibuang dosane wong sing sakit perang ning laut. Jadi bajul, jadi buaya laut. Beda, kepalanya kecil tapi gigi taringnya banyak. Ini dosa asalnya. Dibuang ning laut. Subhanallah. Itulah keistimewaan sifat rahmatnya Gusti Allah. Nah sekarang begini, kalau orang itu ternyata labas langsung dicabut ruhe, berarti orang ini mati dalam keadaan bersih, mati dalam keadaan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mula baka kita sakit aja ngersa bae njaluka karo Gusti Allah, muga-muga dosanya dipangapura datang Gusti Allah. Lah itu satu cerita yang menarik agar supaya kita kalau waktu dicoba oleh Allah menjadi orang yang sabar. Aja ngersa bae wis kelaran ngerepotaken sing waras. Kena ngomong bae sih. Aduh, pengen martabak. Ora melayu to kena martabak. Aduh, iki kene pecetana. Kayak pengen bakso rong pringkil bae ora. Lah kurang akeh. Kita ini si ora keduman. Wis pragat ditokna bakso. Kayak lamun mangan sega goreng maenak. Sesuai dibentak.
Klaran kaya wong apa rewes bae ana ora lho ya yo ngomong bae lho ki narane wong ora terima nalikane dicoba ning Gusti. Jadi kalau sakit ya kita sebutlah Allah Allah la haula wala quwata illa billah. Ya Allah semoga memberikan kekuatan saya dicoba seperti ini dan mudah-mudahan termasuk hamba-Mu yang lagi dibersihi dosanya. Sebab apa wong bakal kelaran tulis sakit nambah blenak nambah larane yang wis lara aja ngersa. Aduh angote apa pangeran lagi beli eman ta pangeran beli eman. Allah Ta'ala eman kabening makhluk ya wajib kita percaya. Apa sih kata Allah? Mas tekupai sakit sampean satu dosanya diangkat, kedua kali apa kamu merasakan nikmatnya orang waras tuh di sini. Yang ketiganya apa? Yang ketiganya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan sakit terhadap orang yang sehat itu agar lebih dekat kepada Allah. Supaya wong kelaran parah karo Gusti Allah. Ya Allah jari Gusti Allah waras siraku cangkem iraku blisok kaya kononku. Halo Gusti wani jari Gusti Allah blisok waras masiraku kaya konon. Barangkin lara menyebut kita terus ora lo Allah maning lo ya Allah maning iya. Baka wong India wong Pakistan kan laka Allah digawe tafkhimku nganggone napa namine nganggone takfif Allah ya Allah. Orang Pakistan begitu sami Allahu liman hamidah gitu. Iya jadi kita orang Indonesia ini alhamdulillah diberikan lisan itu fasih ya la ilaha illallah la ilallah kan ya Allah. Kita kan nggak bisa la ilaha illallah wa fakhimil lama min ismillah ya an fathin audha minka abdullahi dibaca tebel Allah Allah Allah. Orang Sunda Allah ya sebagaimana Gusti Allah. Iya itu orang Sunda ya. Kalau orang Banjarnegara orang ngapak itu adalah Allah. La ilaha illallah ya macam-macam. Kalau kita yang orang-orang yang mengerti pernah mengaji kitab Jazariyah insya Allah kita membacanya tafkhim membuat tebal lafal Allah Allah duduk Allah duduk Allah ya. Dibaca tafkhim Allah Allahu Akbar itu adzan Indonesia. Kalau adzan Arab Allahu Akbar Allahu orang Arab baka adzane wong radangetan wong sing ado karo santri Allahu Akbar Allahu Akbar ambekan arem tok wong kaya la sholat kaya nembang bae lho ya. Ajalah yang adzan niku sunnah ngundang-undang wong kang arepan pada salat lho. Bukan bedug itu tanda masuk waktu. Kalau mengundang salat dengan adzan hayya 'alas adane enak temen konon bangun kaya ala solo wong pada balik ning jero omah bo andarane ana huru-hara apa kana jangan nganjrit-jrit kaya kanan lo adane luru sing enak-enak apa maning subuh dikuasai karo sing tua-tua aduh adane
as-salatu khairum minan sing tua-tua kukuban kagian sing diundang wong enom jangan. Ya aja sih luru asing bagus enak suarane lo tali pira sebulane sampean jejeran naki adzan ki sing enak suarane ambir wong tergugah orang yang tadinya tidak mau berjamaah karena merasa terpanggil dengan panggilan suara yang enak sing belenak mundur dingin melenak mundur kone wongnya pada belak bosen ya. Nang adane belenak tadi melak semen ya kita ya. Akhirnya apa speakernya dipateni nang adane belenak ya. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a warzuqna fahaman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Astaudiuka ya Allah ala ma qara'na wa ala ma ta'allamna fi hadhil lailah faruddana alaina ya Allah inda hajatina ya man la yudayyu wada'i'ana birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.